Ini lagunya, lagu Pinanti. Witing klopo jawoto ingato podo saklugune wong wanita dadah poto kula sampun nate dadah projo ingayojo Surakarta. Jadi ini manusia tiga zaman. Mbah niki nyuwun ngapunten yuswane pun pinten taun? Kula 83. 83. Yo. Lha niku lahir tahun pinten ya? 1936. 36. Oh, nggih. Niku pun ngalami 3 zaman berarti. Jadi lahir tahun 1936. 36. Ngalami zaman? Zaman Belanda. Jepang? Jepang. Indonesia merdeka. Indonesia merdeka 45. Ini lagunya Jepang. Kuru kunuhi kodomu wasi Situ nahaku Uwamu nengang Kiputa okite Uji watono yono yokeng. Sekarang ganti lagu dandang gulom Yen sun roso inai wamami Dati luranan kana sabrang desa sing wae sikene wong-wong e kuyu brukun ora ana kang mlarat siji kabeh padha kasembadan candang pangan cukup tanono tindak duraka tukar padu colong cupuk kabeh sore tetap terajut. Ini lagunya lagu sinom. Yen sun roso enai mamami tadi luranen tanah sabrang tejo temo tadi gene woy kaya prukun rano kambara tiji dan ranang pangan cukup Tanono tindak duroko tukar batu dorong tuku kawi cari tetap tata rato Kano pangkul Kintel-kintel kenang kuno Wong pada jenang binangis Malang utakulatra Geni murup denunduri Canteng putung denuri muri Kawangan sinandung putung Rujak kadung tumas doro Kecupung lorong edani Woy menang Bandungno. Sekarang lagu Anja Semoro Remami. Anja Semoro Remami Mas Miraku Lawarto Dan semutan burung layon Aneng kuto purpolinggo Tandilan urukitmu Karya mukti rineng tun pun kakang amit palastro ini lagunya sama kalau kau calit winulangi yaya rino dipun gendong kebar kebar dengan tukar lelo lelo makatan lampah kulo injang tonton yang dalu sangat empah nuwun kulo mereka kabut Kereng-kereng katut kaca teruah nangis Sambat timlat arso Lenyo merawaya mili Kung tiname ngasani rom Ini lagunya kelek-kelek Kelek-kelek biung siro aneh ngenti
enggal tulung ono awakku kademplung wari kula kepan mut mepet ya nina ku dandang kula lagi beduk tiga tatanan sakuling pacang bulan kekedanang latar tengok-tengok lunggo tewe ono angin mangitis gitu rasanya ngerokos rasanya hati usah puja lulo ora popo biyo ora sana ora kacang uripe ono ing pengengeran pulau-pulau kedane awam amin.